哇得里哇嘎里嘟嘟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 嘟Ribon, Saimin, Dion, Sikra, ngeten iki. Mengklontang lantung ngeten iki lho. Zaman koyo ngene iki susah. Golek gawean angel, arep gawe usaha randi modal, arep melu proyekan ora duwe skill. Wah, susah iki kudu sabar. Zaman saiki jamane susah banget golek pangan. Zaman saiki awake dhewe kudu kreatif. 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 Ah ini ki, angger sekolah meng tekan gerbang juk belok ya ki bating ini ki. Ono tawaran gawean ape? Gawean apa wi? Gawean enteng. Iyuk kerjone bengi. Wah, gelem aku. Bayare piro wi? Bayare 150.000 sedina. Ping 30. Jomblang dhewe. Piro wi? Berarti 150.000. 150.000 sedina. Oh, ping 30. Ping 30 bayarane pendak minggu. Berarti 4,5 juta kuwi. Ayo kuwi. Gelem aku. Engko bengi mele aku ngidul rono genteni boneka toko cat sing ngene kae. Loh, arep nandi ya, Jo, kowe, Jo? Eh, tak golek-golek gawe asik. Ana sing gua mau piye gawean iki, Jo? Wooo. Oke, Neng. Saya kira gawean apa iki? Apa ya? Ngamen piye? Wah, yeah. Cocok kuwi. Aku iso nyanyi Indonesia Raya. Anak guru Indonesia Raya aku ga iso, mau bedak senen aku wis mesti nyanyi Indonesia Raya e. Wis, saya tak jukuk gitar sik wae. Engko kumpulne perapatan. Piye? Angkat. Yo manut. Yo ayo. Lah sing gawe ciki-ciki sapa? Yo. Gawake sisan. Wis yo. Yo, ngasih. Ayo mangkat. Angkat iki lek gawe alat kaya suwe men ora dek tekotek engko. Gitar biar yo ora ge tekotek kok. Lah, yo. Lah, biar dik. Lah, saya terus tekan kene. Pandene ket mau dong tekotek. Yo teni cilik wae. Cilik neh. Arek teko iki. Wes, ra, men. Wakon suwe men ora teko-teko to, Bang. Boleh isike. Wah, ayo masa yo piye? Yo, manut. Ora isike bejo. Lagune wis disiapke, Bro. Datang muni wae. Ngono. Heeh. Ya yo. Ora nggo bisa sih. Ayo bejo golek gawean mau jare ilang gaweane. Wis. Yo, mangkat. Wih, nek apa? Nek wis. Pun, Mbak. Eng amin. Sopo guys, wale ora genah iki malah. Tartu ngejol loro untu. Foto de sabun mandi. Bapak lunga. Woi, ora ngerti kok. Lagi loro untu mami. Wah, ane pemelap. Saya itu udah sih ngomong apa yang baik. Ini, ayo ini kono kain kok. Cara kono kain. Ayo mape, yuk. Ini deh. Wah, ini, cara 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 ini, cara
cicik-cikmu ku klem apa iki apik apike piye cicik lagune anu kok kuncine gitar mau Peru iki ora bener iki Peran kenapa iki Peran dirembuk ana masalah apa iki lho piye-piye cicik-cicik iki ora tau pas iki lho iki ora bisa iki lho Peran ngene ngene kok piye-piye niki wau ngamen heeh nek ono dibandem lagune kleru ning kono ya diseneni merah kleru bae mbah ngene nek arep do ngamen arep do golek dhuwit latihan dhisik sing apik kok gak ngamen wis kowe-kowe kabeh rasa do rame saiki melu aku wae ning omahku yo do mak sik wae yo iki latihan sing terakhir nek latihane ngene iki besok wong mesti dikeki dhuwit karo wong nggih mbah kurang bisa kan dik bubar nggih mbah Waterly, waterly, waterly.